Halo Bolo, mbano bejo nang kene. Kadang lucu ya, kita ngonten rono sing nonton, tapi tetep wae semangat kaya artis launching film. Wah, jujur wae aku iki dudu siapa-siapa. Follower mung sak genggam, wis kadang kalah karo kucing ngorok, tapi yo piye maneh. Nek ora mulai kapan dikenal, mung sukses saiki wae dulune yo ngonten karo HP kentang. Backgroundnya lemari kayu karo jemuran. Bedane dheweke konsisten, sedangkan kita kadang kala karo rasa malas lan paket data entek. Tapi tenang Bolo, personal branding iku ora muncul sekejap, kudu pelan-pelan kaya rebusan kacang sing sabar nganti mateng. Jadi terus wae ngonten, ora usah mikir aku sopo, sing penting tetap muncul, tetap lucu, tetap jadi diri dewe. Sapa ngerti besok jenengmu muncul nang FYP wong sing dulu gak percaya karo kamu. Salam seger kewarasan lan salam bebatean. Sun.